wengine sepi tanpa rembulan sumunar. Angin lumaku ngusap witing ringin. Pangilon kaget ngrungu. Swara gumelar kain putih. Tandane lembut wis nunggoni. Swara gamelan slendro iku keprungu alus. Nadane minor nanging krasa adem lan medeni. Iku mono sosoke Kunthi sing nandhang kasangsaran nganti dadi pati sing kasunyatan. Jero peteng sumur gawok wis jero tanpa wates kaya atine Kunthi sing wis ajur luluh. Sumur gawok sakulone dusun Geneng dudu panggonan banyu nanging kuburane kanggo ruweting ati. Ruweting ati kang nyawiji wis wayahe tekane lumat lelembut malam Jumat. Pamirsa, nate krungu suarane banyu netes ing papan sing jero banget. Karo dibarengi swara angin bisik-bisik. Ya ning panggonan iku Dewi Kunthi jeneng sing biyen ayu lan dikurmati saiki dadi lelembut sing ngamuk lan gondhok. Saben bengi dheweke golek kanca, golek ganti rugi. Dudu bondo nanging nyawa. Bengi kuwi kawitane swara Kunthi lirih. Banjur mundhak melengking lan kemayu sing banget medeni. Kanca, kanca, teko. Aja mung kari balung. Kene sedelok maneh kowe dadi duweku. Bubar kuwi guyune Kunthi sing melengking kuwi mandheg sanalika barengi swara gembleger kaya ana barang gedhe tiba ing jerone sumur gawok. Peteng dedet ing desa Geneng dadi sepi amarga wedi. Wong tuwa lara ati. Nom-noman ilang tanpa tilas. Kabeh mau merga Kunthi wis ngrebut, wis nggondol tanpa sisa. Lambene sumur gawok wis dadi omahe Kunthi. Iya wewujudan kuwi sing mangan korban terus-terusan. Nanging Gusti Allah ora sare. Nalika bebendu wis tekan pucuke teka satriya pinandhita wong tuwa sekti kang aran Ki Ambyah. Kanthi sekti mandraguna lan aji-aji sing jebol langit. Dheweke teka. Ki Ambyah teka. Dudu kanggo mundur nanging kanggo ngusir bebendu saka jagating Jawa ya bebendu saka sumur gawok.
Ki Ambyah banjur nyeblakno pecut sektine. Suarane kaya bedhil Walanda sing muni banter banget. Ora suwe disusul suarane Kunti jerit. Jerit-jerit lara. Kunti jerit kaya-kaya kewan sing tatu nanging tetep nengking. Sapa kowe? Ora ana sing tok ganggu aku, rasakno kuwi. Jumadaan swara Kunti sing guyu mlengking mak klakep. Suarane kaya dipeksa mandeg banjur meneng anteng. Sing ngamuk bakal diselekake, sing njaluk kurban bakal disingkirake. Sapa sing luwih seti? Lelembut sing kebak dendam apa Ki Ambyah sing kebak kabicaksanan? Swara angin kemliwet sing peteng. Swara Kunti kari bisik-bisik alus kaya ademe hawa bengi kuwi. Sumur iki kuburanku, ora bakal ilang. Mbah sok kapan aku tetep arep bali. Pamirsa sugeng pepanggihan sedaya kemawon, para pamirsa ingkang kula tresnani, saderenge kula wiwiti carita kanthi irah-irahan angkere carita angker saka Sumur Gawok ingkang kula badhe aturaken menika, kula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Menawi mangke wonten jeneng papan panggonan utawi lakuning cariyos sami kalih kahanan kasunyatan. Menika namung dapur kebeneran ingkang boten kajarak. Sadaya cariyos ingkang kula aturaken menika namung fiksi, boten ateges nyata. Mugi-mugi panjenengan sadaya kiyat anggenipun nampi nalika ngrungokake lan mriksani carita alam lelembut malem Jumat iki. Lumat lelembut malem Jumat. Pamirsa, carita iki kawiwiti ing sisih kulon Dusun Geneng, Sumur Gawok wis suwe ora dinggo kuwi wiwit nyimpen Bilahi anyar. Kacilakan dadi panganan saben dina ing dalan gedhe sing nembe dibangun pas ing sandinging sumur. Ing sawijining wengi sing sepi, Mas Bardi lan Pak Dito Kromo lagi ngaso ing warung angkringan ora adoh saka Sumur Gawok. Sinambi nguyup wedang kopi, suarane lirih Mas Bardi nekoni De Parto Kromo. Kula niki saben nyopir liwat kono, De, hawane kok dadi medeni. Wis pira kedadian kacilakan gegirisi? Bola-bali kacilakan iku kena dipesthekake gondol nyawa. Pak De Parto Kromo karo manggut-manggut suarane abot banjur ngomong. Iku dudu geger lumrah, kaya-kaya ana sing njupuk jatahe. Malah sak ngertiku wis kira-kira ping 3 iki wong kesurupan pas liwat kono.
Kancaku wingi Mas Dono motore oleng ora karuan. Jare weruh wayangan ayu guyu ing pinggiring sumur. Kuwi mesti olahe Kunti, Dek. Janjane arep njaluk apa to? Prawan kuwi. Wis to. Mati ya wis mati wae, aja ganggu wong sing isih urip. Mas Bardi sansaya penasaran. Nyawang Bardi kanthi tajem setengah kaget Pakdhe Partokrama sajak ora sarujuk karo omongane Bardi. Kowe iki nek omong mbok aja sembrono. Kunti kuwi arwahe sing dendame gedhe, jarine mbahmu. Kunti mbiyen nalika urip tau ngomong, yen aku ora entuk jodoh sapa wae sing liwat kene bakal tak jupuk minangka kanca atiku. Aku moh lan wis bosen tinggal dhewean ning sumur gawa. Nalika wong loro lagi gayeng jagongan, dumadaan swara cekikikan guyu lirih kaya swara wanudya ngambang ing angin. Teka arah-arahe saka sumur gawa. Senajan rada ado nanging krungu cetha banget. Bareng iku keprungu suarane asu mbaung. Nyela olah leren-leren sing nambahi kahanan sangsaya medeni lan gawe wulu githok merinding. Dek, jenengan krungu. Dek, jenengan mireng mboten? Pitakone Bardi bisik-bisik karo mripate setengah mendelik nyawang adoh ning arahe sumur gawok. Pakdhe Krama mung meneng setengah temenggengen karo ngiling kopi saka cangkir ning lepek. Di Partokrama banjur wangsulan. Ya, aku krungu le. Biasane swara ngono iku wis dadi tandha. Muga-muga ae ora ana bilahe meneh bengi iki ya le. Kok bola-bali ngene terus. Karo tangane gemeter krungu jawabane Pakdhe Partokrama. Bardi cethotolen. Masih ngono setengah diwanek-wanekake Mas Bardi sih takon. Karo suarane tetep bisik-bisik. Wes to, Dek. Sedelok maneh mesti ana sing cilaka kuwi. Aku kok wedi. Iki wulu awakku do ngadeg kabeh. Wes ora usah wedi le, melawan kasepen kudu wani. Ora ana ceritane demit doyan karo menungsa. Di Krama nyoba nyegah Bardi supaya ora bali ninggalno warung. Jebul tenan ora let suwe saka arah sumur gawa ana swara makbrak. Bareng iku krungu suarane wong sambat njaluk tulung ngawara. Aduh. Tulung. Tulung. Ana sing krungu apa ora ya iki? Aduh. Tulungi aku. Swara iku mecah ing tengahing udan rimis-rimis sing kala-kala keprungu gluduke pating jlegun. Lho bener to, Dik? Ayo didelok. Bardi langsung manyet ngadeg lan mlaku nyedhaki suarane wong sing bengok-bengok njaluk tulung iku mau. Semono uga setengah mlayu Pakdhe Krama nututi Bardi menyang sumur gawok.
tekan Sumur Gawok. Ing kono ana nonoman jenenge Joko. Kahanane wis atang-atang ning sandinge montor bebek gemletak ning pinggir jalan. Joko katon meringis karo nyekeli sirahe. Ning pandengane mripate kosong. Karo ngepuk-ngepuk pundake Joko badhe takon. Kowe lho, kowe kena apa, Cek? Kok tiba gelangsaran ngene iki? Karo swara lirih kaku kaya wong kang kesurupan. Aku ora dawa, Mas. Kula dipun timbali. Pak De Partokromo karo mripate nyawang sumur ngangkat tangane. Le Joko sadar to, Le. Kowe dijak sapa? Pitakone. Joko banjur noleh alon-alon menyang sumur. Eseme dadi manis banget. Dudu esemane Joko. Malah suarane dadi halus kaya swara wong wadon. Kula dipun aturi mlebet dhateng dalemipun Kunti. Omah kula mriki, Mas. Sumur niki katone kula kok. Karo isih petingkah nganeh-nganehi, Joko banjur ngangkat tangane njupuk watu cilik sing ana ing lemah. Mari kuwi terus gambar wewayangane wanita ing lemah. Ya wewayangane sing digambar kuwi wujuding prawan ayu nganggo klambi ijo sing teles mentas kungkum ing banyu. Dumadakan suarane Joko malih kaya suarane Kunti. Kowe ora ngentuk ganggu aku. Calanang iku tak jupuk dhisik dadi kacaku. Panjenengan kabeh kudu lunga. Yen ora anak-anakmu sing bakal tak gawa. Pak De Partokromo nyedak kanthi wibawa nanging campur wedi banjur tekon. Nyuwun sewu, Kunti. Sampean monggo kula aturi tentrem ing alaming panjenengan. Menapa panjenengan boten mesake kalian keluarga ingkang panjenengan tinggal? Isih kaya suarane Kunti, Joko guyu cekikikan banter. Keluarga. Aku wis ora duwe keluarga. Sing duwe aku mung loro. Lan loro kuwi dudu tak bagi. Ayo Mas Kromo. Kowe tak jajal dhisik. Sakwise muni ngono dumadakan awake Joko oleng lan nuding Pak De Partokromo. Awake dadi lemes maneh banjur semaput. Sajake Kunti sing ngrasuki badan wadake Joko wis lunga. Pamirsa, kedadian sing dialami Joko lan diprangguli Pak De Partokromo karo Mas Bardi kanthi cepet sumebar ning wong-wong sak desa. Warga dadi sangsaya wedi. Kiai dusun sing aran Yisupo lan para sesepuh mutusake ngundang Ki Ambyah. Banjur dianake pertemuan ning balai dusun. Mbah, kula nyuwun panjenengan kersa paring pitulungan, warga sampun boten kiat. Warga sampun boten saged gesang kanthi tentrem.
Kunti menika sampun kathah mendhet korban. Yisupa ngawiti rembugan. Kanthi suarane sing halus nanging kebak wibawa Ki Ambyah wangsulan. Ya, aku wis krungu. Kunti kuwi ora gelem mulih amarga kunci Sukmane isih nempel ing sumur gawok. Sumur kuwi pancen dadi bolongan utawa lawang alaming liyan. Nanging nganti kapan Kunti arep ngelak karo gedhing manungsa? Lajeng menapa ingkang kedah dipun tindakaken Ki? Menapa Kunti dipun usir kemawon? Pitakone Yisupa. Nglawan dendam kuwi ora mung karo ngusir, ning kudu karo ngilangake panggonan sing dipanggoni. Mula kowe kabeh kudu siaga. Sesuk wengi aku butuh tenagane wong akeh sing wis wudu utawa resik. Kita bakal nutup lawang sumur kuwi sing dipanggoni Kunti. Wengi candhake Mbah Ki Ambyah ngadeg ing pinggire sumur gawok. Sawetara warga lan Yisupa padha ngadeg rada adoh. Suasanane peteng lan hawa dadi adem jengkut. Meneh-meneh keprungu suarane asu mbaung sing ora wis-wis saut-sautan kaya mambu kahanan ana lelembut sing wis teka. Ki Ambyah miwiti ritual dene Yisupa lan warga liyane maca donga sak iso-isone. Ora let suwe dumadakan saka njero sumur ana swara lirih kaya wong wadon nangis saka jeroning banyu. Suaraning pawadon lirih lan semune ngelak. Adem, kula adem Mbah, kula tresno, kula rindu Mbah. Sinten ingkang kersa ngancani kula? Ki Ambyah tetep matek donga ora gigik babar blas karo swara memelas iku. Ora reti sangkan parane angin gedhe dumadakan glendeng gawe pangwit-wit gedhe mentiung. Lampu-lampu dalan padha mati saknalika. Saka sumur Kunti banjur ngetokake wujud sing teles lan ayu. Nanging mripate kebak dendam. Kanthi jerit banter lan nesu Kunti muni-muni. Wong tuwa edan, kowe wani ngrusak ketentremanku. Sumur iki kratonku, wis suwe aku golek kanca. Kowe ora sampe melu. Muni kaya ngono Kunti banjur nyedhaki wong-wong sing padha ritual lan gedonga. Malah Kunti kuwi nyoba nggodha lan medeni nganggo eseman sing manis nggegirisi. Mbah, panjenengan kok mboten kersa nyawang kula? Punapa kula kirang ayu, Mbah? Napa panjenengan mboten mesakaken kalian kula sing kademen teng mriki? Ayo, Mbah. Mbah, kancani aku. Mbah Krama panggah ngadeg jejeg mripate mencorong karo ngomong setengah nyentak. Ogah,
Kunti, aku ora gampang kok godha, kowe kuwi wis ora ana. Sukmamu wis tak aturi mulih nanging kowe wangkot. Saiki aja ngarep-ngarep maneh panggonan kene. Muni ngono Ki Ambyah ngangkat tongkate diputer ping 3 banjur nuding Sumur Gawok suarane mantra banter banget. Tutup lawangmu Kunti, mulai kono. Kanthi ayem tentrem, Sumur Gawok iki ora kanggo tumbal maneh. Ora gantangan suwe wewayangan Kunti malih dadi kukus putih sing mabur ning awang-awang muluk munggah ning langit. Njerit banter banget. Aku bali. Aku bakal mulai sumur iki duweku. Lebar kuwi swara kuwi ilang ing tengah-tengahing kukus. Ki Ambyah banjur mlebokake watu werna wulung sing wis dirajah ing jeroning sumur. Wiwit dina kuwi Desa Geneng bali tentrem. Kunti wis ora ngetokke wujude maneh lan ora ana kedadian kacilakan maneh ing kiwa tengening Sumur Gawok. Dene semono Mas Bardi isih mamang. Bali-bali nalika marung ning nggon angkringan cedhake Sumur Gawok, Mas Bardi banjur takon karo Pakde Partokrama. Janjane Kunti kuwi wis lunga tenan apa durung to, Dik? Kok bengi iki sepi banget rasane. Wes leh, Kunti wis diwenehi papan ingkang langkung pantes dening Ki Ambyah kok. Sumur kuwi wis dadi sumur maneh, kudu lawak. Nanging kowe lan kita kabeh kudu tetep eling lan waspada. Amarga dieling-eling ya iki. Amarga setan ngono ora mung saka sumur nanging saka atine wong-wong sing murka lan dendam iku iya wujude setan. Sawise Desa Geneng ayem tentrem, warga banjur gontong royong ngresiki Sumur Gawok, nggawe pager dicet kanthi apik rapi. Mula crita Kunti saiki dadi pangeling-eling kanggo kabeh wong sak desa. Bilih kasangsaraning ati iku bisa ngalahke cahya lan gawe papan sing ayem dadi papan sing ngegirisi. Pamirsa, minangka pungkasaning ngatur, pungkasaning cerita alaming lelembut iki ana piwulang sing kena dienggo tuladha, ya kuwi estuning gesang menika lelampahan ingkang butuhaken titen lan waspada. Mila wigatos sanget tumrap panjenengan supados saged njagi surasaning manah saha pocapan utawi saha latih. Jalaran manah menika kados dene oyot saking sedaya tumindak. Menawi manah sampun bosok, kebak drengki srei saha panyendhu tentu kemawon badhe nuwuhaken pocapan ingkang comel, landhep tanpa saringan saha saged damel serik lan laraning tiyang sanes utawi saged damel serik lan laraning liyan. Latih ingkang tanpa hati-hati menika pratitisipun saking manah ingkang reget. Mula elinga
saking manah ingkang busuk dipun sangga kelawan ladhi ingkang gampil nyacat tumindak ingkang medal saking sarinanipun tiyang menika tumindak ingkang medal saking sariranipun tiyang menika sejatosipun langkung awon lan asor tinimbang lelakoning setan. Setan menika namung ngajak sarta nggodha pamirsa, nanging manungsa ingkang sampun kegiwang manahipun lan gampil remen maiben, ingkang remen maido, ingkang remen rerasan elek kalelian piyambakipun sampun dados lampah durjana ingkang nyata. Dados wiji karusakan tumraping sesami. Pramila pamirsa kula suwun sanget monggo kita panjenengan sedaya tansah eling nggih menika manah wening pocapan wijang lan tansah andhap asor nggih menika margine gesang ingkang tentrem lan berkah, margine gesang ingkang tentrem lan barokah.